Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngapunten, Gus, kula badhe tanglet masalah tangleti tiyang syariat, masalah jilbab napa niku sing didamel-damel niku serban. Serban. Dan niku Kanjeng Nabi kan nyukani hadiah dateng Sayyidina Ali niku kan serban, kok mboten lintune serban. Lah, ki serban iki hakikate enten napa? Serban niku serepe ban. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf, Gus, pertanyaan saya ini sudah pernah saya sampaikan dan sudah pernah dijelaskan oleh panjenenganipun Gus Son, tapi saya masih belum dong, yaitu tentang Allah yang telah meletakkan saya, posisi saya di makom muhasabah, yaitu lewat lisan saya ataupun ucapan saya. Itu sudah dijelaskan oleh panjenenganipun Gus Son bahwasanya kita harus memegang erat talinya Allah, yaitu berupa zikir. Dan saya menyimpulkan bahwa dengan zikir itu telah menuntun kita daripada berbicara yang tidak ada manfaatnya, lebih baik kita gunakan untuk berzikir. Dan kalau di bahasa Jawa, timbangane ngomong sing gak karuan, nggone ana wali liwat tambah blaen, kan begitu ya. Pertanyaannya, sampai kapan Allah itu meletakkan kita di muhasabah yang sebenarnya tujuan kita itu, harapan kita itu ke makom musyahadah? Apakah bisa dipercepat oleh tingkah laku kita, perbuatan kita, ataupun ibadah kita? Itu pertanyaan pertama. Ataukah kita mengikuti air yang mengalir? Demikian yang pernah dijelaskan oleh Gus Son. Pertanyaan kedua, di episode yang kemarin itu Allah memberikan hidayah kepada kita, rahmat kepada kita, ataupun rezeki kepada kita itu tidak tergantung atau bukan karena doa-doa kita, begitu, guys, ya. Yang kemarin itu apakah ada dalil yang menjelaskan seperti itu ataupun kalamullah yang bisa menegaskan hal tersebut? Dan itu yang membuat saya itu semakin kempel ini, Gus. Kok bisa ya tidak dengan doa-doa kita Allah memberikan rahmat hidayah tadi? Dan saya ini juga golongannya orang yang dablek, meskipun kempel ya pancet budal nang Jaya Baru. Demikian, Gus. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah wabarakatuh. Dari berbagai simulasi atau kejadian di lapangan, antara satu dengan yang lain itu tidak sama. Ketika menjalankan perjalanan fitrah menuju suluk kewusulan pada Allah. Lah, yang dibahas pada malam hari ini adalah masalah kemukasafahan. Perlu diketahui, apabila salah satu di antara Anda mengalami satu kemukasafahan dan hatimu duduk di tajalli, no problem. Itu namanya kasaf maknawi, ya. Kasaf di mana. Hatimu masih ada respon respect menyang apa makom musyahadah. Tetapi juga ada yang seseorang itu tatkala dihadapkan satu makom mukasyafah dan dia masuk dalam kasyaf suwari, ini bahaya. Karena apa? Tidak ada respect nang nggone makom musyahadah. Berhubung Anda itu sudah mengerti mana yang harus Anda temui, yaitu di makom musyahadah, terus terjadi seperti itu, gak usah jenengan mengeluh kapan marine. Saya ulangi, Anda jangan mengeluh kapan marine. Tadi sudah saya katakan, arif nafsaka minat tadbir. Istirahatno hatimu dari pengaturan. Loh, Anda berzikir suluk nuju wusul kok sik duduk ning takholi, padha karo Anda ngatur Gusti. Sing ngatur sampean apa awak dhewe to? Hah? Sik tak takoki. Dari imanmu dalam hati, sing ngatur itu makhluk apa Allah? Ojo dijawab lesan, jawab ning hatimu. Kalau di dalam hatimu sungguh kuat bahwasanya yang mengatur Allah, sudah cukup bagimu untuk laksanakan tugas inti. Apa tugas inti ini roh? Aku gak ngomong jasad, ngomong ruh. Apa tugas inti ruh? Apa tugas inti Rasulullah berdakwah? Wad'u ila rabbik, pun tak simpul nomor sarengat ya sampai haingat ya. Inti dari ajaran Rasulullah mak satu, wad'u ila rabbik, ngajak atimu untuk madhep ing ngersane Allah. Otomatis di sini akan menghindari dari perbuatan yang ada indikasi syirik. Otomatis nih, sebab syarat mutlak Anda akan sampai pada Allah manakala di dalam hatimu atau ruhmu itu sudah tidak ada selain Allah. Ada. Kan diomongke yuhbibkumullah, cintamu akan diterima Allah manakala ruhmu itu sudah tidak bercinta terhadap kopi, tidak bercinta pada susu, tidak bercinta pada selain hidup. Baru yuhbibkumullah, diterima cintamu, berarti diterima penghadapanmu. Wis. Jadi tolong cegak jadi beban mana sampean, kapan buyare iki, mukasyafah aku iki kapan. Kadang-kadang aku yang mengeluh kebegal-begal ngoten, Pak, nggih. Misale kapan wis kuwi, ojo kakean beban, wis serahke nang Allah. Tugas sampean kali kula namung setunggal, ngikuti apa yang telah dirumuskan oleh Kanjeng Nabi, wad'u ila rabbik. Ya wis, manahmu gandeng renteng terus ambek Gusti Allah. Masalah sistemnya sudah tahu, sudah sering sampaikan, wis jelas kabeh. Nggih, mohon maaf bila mana apa namanya jenengan mempunyai kepinginan untuk lekas lekas keluar. Wis, iki ngomong proses berarti tasih ono unsur nafsu lho, Pak, ya. Oke, tak duduhke. Tapi iki gak kenek, nggak bisa dijadikan sebagai barometer. Karena sistem iki sistem coro sarengat. Ngeten, sampai nek pingin ilang kabeh kasabmu, mudo. Baru ilang kabeh. Tinggalno amaliyah-amaliyah yang bersifatkan jasmania, mudo kelilingono desomu ya. Kau balis niku iki coro lo ya, coro, tapi ini tidak bisa kau jadikan sebagai acuan atau barometer. Ojo ngene iki, terlalu abot, Pak. Wis tak tebusi dewe ya, tak tebusi dewe. Wis gak usah sampean elok-elok. Ternyata ada sistem, ada cara yang lebih arif maneh. Apa iku mang? Arih nafsaka minat tadbir. Wis laksanakno tugas sampean naik. Tugas roh iku cuman satu, mung madhep. Urusan kasab melok iku wis biasa, Pak. Ngoten niku ngiting ae. Lho, niku lho pun mboten enten. Ngoten niku ana acara 2010 ya melok. 2010 wis aku melok bendoroku ngomongi. Bendoroku arepe budal demo, tak melok. Nah. Loh. Lah, ngono kuwi ya piye? Kula nggih namung kita harus melihat sapa sing kongkon ngelokno iku mang. Padahal kita sudah lepas dari itu semuanya. Lah, mboten mawon penak, dadi mboten napa-napa kersane, Pak. Yang penting kasab sampean itu bukan suwari, tapi makna, mboten masalah, Pak. Aku yakin jenengan tidak akan terpengaruh dengan apa yang dimunculkan di alam mukasyafah manakala jenengan iki sudah tahu caranya ngeklik no ati nang Gusti Allah, termasuk pas ambek bab niki wau. Wis, itu yang nomor satu. Nomor dua, apakah ada dalil yang berkenaan dengan bahwasanya Allah itu memberikan rahmat terhadap hambanya? Wis, dalil iku ana loro, ana dalil secara syar'i, ana dalil secara hakiki. Di situ ada di dalam surah An-Nur. Nek sampean takok dalil secara syar'i, ayat 35 terkait rahmat, terkait cahaya, ngeten niku. Nurun ala nurin yahdillahu linurihi mayyasha. Cahaya makrifat itu akan diberikan terhadap hamba yang dikehendaki. Berarti yang tidak dikehendaki tidak akan pernah hatinya mendapatkan cahaya makrifat. Yahdi aweh bakal maringi sapa Allahu Gusti Allah linurihi maring cahayane Allah man ing wong yasau kang den kersakake sapa Allah ing man. Artinya, orang yang mendapatkan cahaya makrifat nang Allah hanyalah orang yang dikehendaki oleh Allah. Siapa dia? Ulama ahli tasawuf, ulama ahli makrifat sepakat ijma, mereka lah hanya kekasih kekasih Allah. Kalau ini kita kembangkan pertanyaan, siapa kekasih Allah itu? Dulu sudah saya terangkan, sebelum menjadi kekasih itu menjadi calon calon kekasih. Saya ulangi, sebelum menjadi kekasih. itu ada calon kekasih. Ya golongan kita-kita ini yang di luar dari para rasul, para nabi, para waline Allah. Yes, kita-kita ini karena apa? Karena kita zona sekarang saat ini kita dibelenggu oleh nafsu ruh ini. Ruh ini dibelenggu oleh nafsu dengan kesenangan dunia, sehingga jiwa ini bersitegang, berkasih mesra dengan selain Allah yang disebut hubbus syahawah. Loh. Lah, di situ Allah mendatangkan utusannya untuk menyampaikan dinul haq. Anda kok ngerespon, berarti Anda niki calon kekasih. Sebab ada golongan yang disebut alladzina kafaru sawaun alaihim a'anzartahum am lam tundirhum la yu'minun. Ada golongan baik didatangkan Rasul dan ajarannya atau tidak didatangkan Rasul dan ajarannya, la yu'minun, dia tetap tidak percaya. Ada golongan, oh, luar biasa, Pak. Nek didelok golongan iku alladzina kafaru, mereka yang mengingkari dari ajaran Rasulullah ini, mengingkari. Paham nggih? Lah, nurun ala nurin bisa dikatakan rahmat. Rahmat. Wong Nabi Adam aja mendapatkan rahmat itu ada prosesnya. Fatalaqqa Adam mir rabbi kalimat. Dia mau menerima ajaran Allah yang disebut kalimat itu adalah dinul haq, khusus ngilmu kanggo dedek ruh untuk mengesakan Allah Subhanahu wa taala. Niki Nabi Adam, bapak sampean kali kula iku menerima bisa kembali pada Allah itu syaratnya ya sitok kuwi man. Makanya Kanjeng Nabi ajaran mulai A sampai Z intine iku wad'u ila rabbik. Beliau mengajak dirimu untuk kembali kepada Allah. Lah, iki nek ditafsirno cara syariat ya jasad sing asale gak gelem salat, ayo salat, sing asale gak gelem solawat, ayo solawat, sing asale ra gelem ngaji, ayo melu ngaji. Iki jasad. Tapi apa cukup? Apakah hanya ajaran Rasulullah itu mandek berhenti di jasad? Tidak. Berbagai banyak kumpulan-kumpulan ayat yang menjelaskan tentang kembalinya ruh pada Allah itu berbagai banyak. Gitu. Wis banyak ayat maneh, tidak hanya itu. Iku mang sanepan yang berupa nurun ala nurin, yang berupa rahmat atau hidayah itu bagaimana? Saya lupa di surat apa, nanti cari. Allah ketika saat mengendaki satu hambanya mendapat petunjuk, maka selain Allah tidak akan pernah bisa menyesatkan. Tapi barang siapa dikehendaki disesatkan oleh Allah, maka siapapun tidak akan pernah memberikan hidayah pun. Sampai cari iki PR panjenengan, khusus sing takok mang. Golek ono ayat iku mang ning Quran, sebab jenengan wau takok dalil ya ta, iku dalil cara syariat tentang rahmat yang Allah berikan itu hanya terhadap hamba yang dikehendaki. Secara hakikat iku mang syariat. Siapa hamba yang dapat rahmat? Siapa mereka hamba yang dapat cahaya makrifat Allah yang nantinya akan dijadikan sebagai kekasihnya? Itu tadi. Pertama, Anda ngerespon ajaran Rasulullah ini. Kedua, Anda ngerespon ketika saat diperintahkan Rasul untuk menjalankan, mengamalkan sebuah ajaran ini dalam kehidupan tiap saat dan waktu. Baru disitulah nanti akan menciptakan satu yang disebut yuhbibkumullah. Allah bakal menerima cintamu. Sebab Allah apabila menjadikan kau sebagai kekasihnya, disaring-saring, Pak, Bu. Luwih lembut saringane tahu. Saringane tahu lah cuwilik cilik nggih. Niku sik luwih lembut maneh. Anda di situ sudah ngerespek, sudah ngerespon ajaran Rasulullah. Oke, Anda mengamalkan. Oke, di situ disaring terus, disaring terus sampai natijahnya, sampai finishingnya dalam hatimu sudah tidak ada lagi cinta selain pada Allah, pada wis gak enek. Barulah di situ disebut sebagai Khalilullah, sebagai waliullah, sebagai kekasih Allah di situ. Tandane mung gampang kekasih Allah itu apa? Ora gampang khawatir, ora gampang wedi ambek perkara apa wae. Karena dia sudah mengistirahatkan hatinya dari pengaturan. Wis cetha yen Gusti Allah kuwi sing agawe. Wis cetha yen Gusti Allah hidup itu kang punya wewenang segala-galanya. Ya wis, tugas sampean iku mung setuju tok, setuju tok. Nggih. Nggih, ada lagi, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngapunten, Gus, kula badhe tanglet masalah tangleti tiyang syariat masalah jilbab napa niku sing didamel-damel niku serban. Serban. Dan niku Kanjeng Nabi kan nyukani hadiah dateng Sayyidina Ali niku kan serban, kok mboten lintune serban. Lah, ki serban iki hakikate enten napa? Serban niku serepe ban. Wonten mriku nomor setunggal, nomor kalih kula badhe nangletaken masalah dikir siri, sirul asror. Nggih. Niku kula nglampahi ditugasaken Gus niku kan kula dikengken dados tiyang dicup gak teles, diobong gak makan. Nah, niku kula sakniki niku misale salat Idul Fitri waktu khutbah niku kula wangsul, Gus. Nah, tiang-tiang niku wong gendeng iku gak kena ditiru ngoten, mantun ngoten salat limang waktu nggih ngoten, malih rada aras-arasen wong sibuk dikir asror niku wau. Mantun ngoten kula waktu dalu kumpul estri niku nggih ngoten, kula damel dikir sirul asror. Waktu dikir asror niku, Gus, kan waktu nglampahi ngoten kan nek mantun kan pun biasa kan leren. Lah, niku lho pun mantun tasik ngadeg mawon. Lho, niku lho. Lah, niku malih apa iki kok terus ae ngoten. Enten napa nggih dikir asror niku, Gus, ngoten lho. Apa iki jare Gus iku enak-enak akhirnya dadi anak, mari ngono nek wong Jawa ngarani jare yuga uyuh sing lega ngoten, Gus. Pun ngoten mawon, kula kepengin keterangane enten napa, Gus, dikir asror niku kok ngadeg terus ngoten lho. Wis, pertama mang nopo, lali aku. Serban. Nggih, niku diceritake Rasulullah pernah aweh sayembara. Pernah Rasulullah itu memberikan sayembara terhadap para sahabat terkait qad aflahal mu'minuna alladzina fi sholatihim khashi'un. Sopo sing isok salat kelawan khusyuk, mongko tak wenehi serban. Lah, ngoten nggih. Padahal iku ajaran Rasulullah yang berunsur dinut tauhid, dinul haq, sampun disampaikan terhadap para sahabat. Sampun, Pak, sampun. Iku asline Rasulullah ya setunggal ngetes. Lah, tes-tesan iku ben semangat diwenehi hadiah. Semua para sahabat pada saat itu tidak ada yang bisa, miturut keterangan hadise ngoten, kecuali Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ku apa? Babul Ulum, julukane ku Babul Ulum. Apa, lawange ngelmu. Ngelmu, baik ngelmu syariat, lebih-lebih ilmu hakikat makrifat, iku Sayyidina Ali. Sehingga disebut menjadi julukan Babul Ulum. Bukan Miftahul Ulum, Babul Ulum. Kesimpulan, semuanya itu nggak ada yang bisa. Toh Sayyidina Ali pun ketika arep salam iku lugur, artinya lugur tetep nggak isoh kelingan hadiah. Hadis ini mendidik terhadap kita, Bapak Ibu, mendidik artinya gini, iki sindiran juga, tapi akeh sing gak kroso sing disindir. Sebetulnya apa yang kita lakukan, sholat secara syariat yang sama sekali tidak ada unsur kemakrifatan nang Allah, hubitot a'maluhum. Mohon maaf ya, ini dari sudut pandang hakikat, bukan syariat. Hubitot den tolak, ngapunten, saya katakan sekali lagi, ini dari unsur sudut pandang hakikat. Jangan dianu loh ya, jangan dipotong loh video ini, jangan dipotong. Saya ulangi sekali lagi, hubitot a'maluhum itu dari pandang sudut kacamata hakikat. Setiap sholat yang kita laksanakan tanpa ada indikasi khosyiun pada Allah itu pasti hubitot. Hubitot ai batolat, ditolak. Opo a'maluhum, piro-piro penggawean yang seperti itu. Gak kacamata syariat, ndak. Lah, yang kedua, hadis ini memberikan satu pelajaran terhadap kita, selama hati ini belum betul-betul makrifat pada Allah, apapun sholat yang kita lakukan mesti isih krono tendensi, masih ada tendensi hadiah iku mau. Bukan hadiah yang dimaksud serban hijau, bukan. Yang dimaksud hadiah ini adalah dari Allah. Apa? Surga. Apa? Pahala. Jadi Kanjeng Nabi sebagai isyarah serban hijau. Kalau para sahabat yang memberikan hadiah adalah Kanjeng Nabi. Tapi Allah, iku maksudnya Allah ngkei hadiah. Wis. Pertanyaannya, ada apa hakikati dengan serban hijau? Yaitu tadi sindiran terhadap kita bila mana sholat itu masih ada tendensi, maka حبطت أعمالهم وما لهم من ناصرين, ditolak. Kebanyakan merumuskan hadis ini seperti ini, Sayyidina Ali gak iso khusuk, apa maneh awak dhewe lah, ngoten nah. Kebanyakan ngoten. Bapak Ibu, kalau boleh saya tanggapi makalah ini, itu bentuk provokasi ahli kitab yang menginginkan umat Islam tidak menganut ajaran Rasulullah di jalur hakikat makrifat. Sebab panjenengan kalau sudah masuk di jalur hakikat makrifat, pujaamu nang ndi? Hanya pada Allah. Kita takut kehilangan pengikut. Kita takut akan apa? Kehilangan akan pujaan dari orang lain. Kita takut cacian orang lain. Itu loh persoalannya itu. Misalnya ini, jenengan iki termasuk ning desa sampean, daerah sampean iku duweni santri ribuan. Ya. Pentahun selalu tambah. Karena memang studinya di situ baik. Ilmu hadis baik, ilmu alati baik, ilmu Qur'ani baik, ilmu kitab semuanya baik. Fasilitasnya juga baik. Tiap tahun gak kurang, namanya santrimu itu gak kurang, baik laki maupun perempuan, bertambah bertambah, akhirnya hitungannya ribuan, bahkan jutaan. Andai kata dalam jangka waktu tidak lebih dari satu tahun Allah mengujimu lewat santrimu logrok kabeh, wis gak ono sing daftar, sepi koyok kuburan, kira-kira gak ngreges jenengan sebagai kiai? Ngreges, kelangan santri, kelangan pujaan, dicaci wong, sebab ada kasus di dalamnya. Apa kasusnya? Wis gak usah ngomong ya. Akhirnya podo merotoli kabeh dan lain sebagainya. Pasti jenengan akan berlarut-larut dalam kesedihan. Yang asalnya tadi orang yang puja menjadi orang yang terbenci. Lah, ora penak toh? Laksana seseorang yang asalnya miliuner akhirnya melarat, utangnya yo gak iso nyaur. Gak susah? Susah. Jelas hal ini tidak akan pernah diinginkan oleh siapapun. Jelas niki. Tapi Allah membuka hati itu berbagai cara. Yang asalnya hati kita, ruh kita pujaan selain Allah, biar menuju pada Allah, وادع إلى ربك, mengikuti apa yang disarankan oleh Rasulullah, Allah memberikan kasus jerawat hilang sembarang kalire, akhirnya kui dicap sebagai sampah masyarakat. Masyarakat. Allah bisa wenang melewatkan hal seperti ini, membumi hanguskan apa yang menjadi pujaanmu. Iso ugo Allah melakukan hal seperti ini. Ini kalau sadar. Kalau nggak sadar, bondo duit 20.000 nang pasar tuku tampar. Iki nek gak sadar loh ya. Nek sadar, dia akan terima itu ajaran Rasulullah, dia akan terima itu perintah Rasulullah, atiullaha wa atiur rasul, untuk menjalankan dinut tauhid iki, akhir sampailah bisa sampai pada Allah. Mungkin bisa dibuka sejarah daripada Raden Said. Dia yo gak ngalim kitab, dia yo gak ngalim Quran, dia tukang jagal, tukang rampok gitu, dan lain sebagainya. Lah, banyak di antara sejarah-sejarah para kekasih Allah itu yang awalnya itu suram, banyak sekali. Ini mereka yang sadar. Jadi hakikatnya serban itu adalah sindiran. Sindiran terhadap ajaran Rasulullah yang bersumber dinu tauhid. Siapapun Anda, tatkala ya, tatkala menjalankan sholat itu kok masih ada tendensi pada Allah, hubitat a'maluhum wa malahum min nasirin, ditolak. Iki miturut sudut pandang hakikat. Kalau sudut pandang syariat, serban hijau itu ada historisnya, Pak, ada nilai sejarahnya. Mungkin kados jenengan kepanggih para habaib, pingin serbane mboten? Pengen. Kadang ono sing dilelang lah ngono ya, dilelang larang, sapa sing gelem. Bukan nilai dari sebuah fisik kain iku, mungkin kita mempunyai dzon prosongko ngalap barokah. Lu barokah saiki nempel nang warung, nang toko, barokah ya. Jadi nek sampean ngalap barokah iku gampang, Pak. Dibuka di dalam surat Al-A'raf. Ning kono Allah dawuh, walaula anna ahlal qura amanu wattaqau. Kuwi nek pingin barokah iku teko. Apabila dalam satu kaum ya itu amanu wattaqau lafatahna, dibuka semua barokah itu. Gak amanu tok lho ya, wattaqau. Artinya piye? Sampean gak cukup mengimani dari sebuah ilmu ajaran Rasulullah tentang dinu tauhid iki, tidak hanya itu. Ayate amanu wattaqau, takwa. Ngene nek umpami kula tulis. Endi pulpen? Oh, iki. Al-A'raf 9 piro iki? A'raf ya 96. La fatahna ngene. La fatahna alaihim. Barokah. Walau anna ahlal qura, apabila ahli desa, berarti ahli negara atimu iku, amanau percaya, wattaqau. Wattaqau iki adalah ilmu, amal, istiqomah. Jadi wattaqau iki tidak cukup kita ilmu, juga wis praktek di dalam uzlahnya dengan istiqomah, baru wattaqau. Apabila dirimu ahli negara, umpama negara fisik iki, negara ati iku percaya, mempunyai iman bahwasanya semua yang berperan Allah, wattaqau, jenengan juga takwa, la fatahna alaihim barokah. Iki nek golek barokah ana kuno, Allah bakal la fatahna, mongko yekti buka sopo ingsun, alaihim terhadap siro kabeh, buka barokatin, piro-piro barokah. Makanya nek golek barokah niku sing lebih langgeng ya wattaqawa. Lah, biasanya nek golek serban, golek ngombenan para kiai iku kan sampai niku golek enake dhewe. Lah, ngoten ta? Ora melok nyambut gawe oleh bayaran. Gampangane nek saged kula rumusno nok kono. Nggih, nek iku mang pas ngunjuke dhek iku wusul nang Allah. Nek gak wusul, wis pilek pisan. Ya ketularan sampean. Paham nggih? Iya, nek pas maca bismillah iku mang atine dunung nang Allah, makrifat nang Allah, mesti barokahe. Tapi nek enggak ya badi pilek sampean. Makanya jak diombe, Kang, pilek eh. Bapak Ibu hadirin, jadi niku kinayah. Wis. Nomor loro iki masalah privasi kira ngene. Ngeten, Pak. Nek pertanyaannya ada apa di belakang Sirul Asror? Saya tegaskan, seluruh torikoh apapun yang tidak sempat bisa kita hitung jumlahnya, torikoh apapun, baik torikoh secara hakikat maupun di luar hakikat. Artinya gini, torikoh secara hakikat itu segala nama aktivitas apapun ikut torikoh. Syariat itu adalah sebuah sistem ilmu supaya bertorikoh dengan benar. Contoh, sholat. Dibimbinglah ilmu syariate, jret, supaya jenengan iki sholate mboten salah. Supaya sholatnya tidak salah. Islam mengajarkan syariat terhadap anak supaya anak itu mempunyai birrul walidain terhadap orang tua, ditoto di dalam syariat. Lah, torikoh di luar hakikat itu sing kula maksud adalah torikoh kumpulan-kumpulan di luar niki lho. Kumpulan-kumpulan di luar ada torikoh Nasabandiyah, Qadariyah, Sidikiyah, dan lain sebagainya ya. Ono Satoriyah dan lain sebagainya. Sing katanya muktabaroh, artinya udah iki keabsahannya sudah legal. Thoriqoh apapun yang tidak bisa kita jumlah, kita tidak bisa kita hitung jumlahnya itu, bila mana tidak melalui sirul asror, jangan harap bisa sampai wusul datang Allah di makom musyahadah, nggak bisa. Aktivitas apapun jenengan kalih kula fisik ini, lewat thoriqoh apapun, tatkala ruh ini tidak melewati sirul asror, masuk di sirul asror, jangan harap Anda itu bisa sampai ke musyahadah. Proses, proses. Aku ngomong proses lanjut dengan nek wis isok masuk beleng menimben yang golek dalan pintas biasa, ngoten lah, ngoten nggih. Wong nek wis eruh dalan nuju nang siji panggonan, dihitung sak jam, mesti golek jalur sing lebih cepat. Makanya jenengan wis gak usah suarul basiro, langsung fana'u dzikri yo rapopo, tapi kan asalnya dari sirul asr toh. Terus ada apa dengan sirul asror? Bapak itu kok isik merdeka ngoten. Biasanya bar niku lemes lah, ngoten nggih. Niku kok apa jenenge sik merdeka ngoten dah. Bapak Ibu, nek ning kitab kula mempelajari ning kitab Qurratul Uyun niku. Ya, iki boleh ngomong rodok mlebu sing aduh, kira-kira gak di anu, gak di anu Google lah kok enggak ah. Eh? Di dalam kitab Qurratul Uyun iku ngajarke tentang kahanan wong lanang dan wong wedok. Ada wong lanang, wong wedok itu buntu balung dan buntu daging. Makanya ojo heran wong wedok kok suwi gak duwe anak. Iku masalahe iku menurut Qurratul Uyun ya. Ono selaput sing durung bedah. Sebab ngene, Pak. Wong wedok iku selapute gak sitok. Iki kitab lho ya. Bu dokter, aku gak ngerti, aku ya gak tau meriksa kok ya. Sing meriksa niku Pak dokter, Bu dokter. Ternyata wong wedok iku ada istilah buntu daging dan buntu balung. Selaput di antara dua iki nek mboten bolong, cara bahasa akal masih kuwi mlungker sampai umur 90 yo tetep ora bisa duwe anak. Sebab ini rahim itu ya diamankan oleh Allah dengan selaput dua mang. Tatkala nutfah itu tidak bisa mencapai pada rahim, secara otomatis nek ngomong akal ya, embrio atau ovum itu nggak bisa bertemu walaupun yang disemprotkan itu beribu-ribu sel, nggak bisa, terhijabi, boten ketemu. Jangka 24 jam itu sel itu sudah meninggal. Wis lah, aduh, ya apa rek iki rek? Jane cara pribadi apa enak rek ngene. Lah, terus nang mriku diupayakan bagi si suami. Bila mana selaput yang kedua itu belum apa? Belum bedah, bahasa bedah itu apa? Belum lobek. Ya jenengan kudu sing keras. Tahu keras? Kudu sing keras. Lah, iku ya ana ukurane. Duh, ya apa rek, aku gak tau ngon bahas ngene, Bang. Kongkon sing nekan ngoten lho. Masalahe ukuran manuk iku gak padha. Lah ngoten nggih. Duh, gak apa-apa iki Google iki. Makanya ono kadang-kadang Rabi 10 tahun gak duwe anak, terus ganti rabi wong liya, terus duwe anak. Lah, ngono nggih. Masalah iku dawa manuke. Ya apa sih, reng aku wis. Sampeyan takok ngono. Jadi kudu terus ngeten, selaput niku mboten kaku, molor. Kadang-kadang wis dawa iku molor saking kandele gak iso bedah. Mangkane kudu sing sering jenengan niki nglakoni, bahkan Kanjeng Nabi mensunahkan nek malam Jumat minimal seminggu itu satu iku supaya ndang lekas dobol ngono lho, Mas. Lekas lekas bedah ngono, rek, ngono lho. Lekas robek ngoten. Baru teng mriku niku mengke nutfah iku bisa mencapai pada terminal titik ovum, akhirnya bisa bertemu, jadilah anak ngoten lho. Kadang-kadang gak tutuk kuno masyarakat iku rabi ambek si A suwe gak duwe anak, rabi si B kok wis duwe anak. Oh, berarti wis macam-macam ngoten niku. Kadang-kadang gawe pikat lah ngoten nggih. Gawe pikat engko duwe anak. Yo gak ada hubungan dengan itu sebetulnya itu. Ya wis, wong Jawa ya wis diamini ae ngoten lho. Cek gak tukaran ngoten lho. Loh. Terus biasanya iki nek menurut kitab, wong lanang iku sekali keluar iku lemes. Gitu? Tidak berdaya. Nek iki semua sel yang dikeluarkan ribuan itu pada saat itu habis. Nek coro barang itu mesti ngelentu. Lah, niki mboten nek. Berarti iku lenggesi nek ngoten. Takon ada apa sirul asror? Wes iki gak kena dipikir coro akal, Pak, ya. Gak kena dipikir coro akal karena itu tidak masuk akal. Qurratul Uyun kitab iku berdialog ngkei makalah iku sesuai dengan akal. Lah, iki akhirnya tak jukukno kitab sing jenenge kitab iku kitab teles ya. Baru iki kok gathuk. Kitab telese ya apa? Ini yaiku sing kula sebut Al-Qur'anul Qadim. Ngene, dulur. Gandeng ambek mukadimah mang. Nek jenengan wis percaya kabeh sing nglakoni Gusti Allah, berarti ada apa dengan hal ini? Itu karena memang dikehendaki Allah merdeka terus. Lho, ngoten lho. Wis akal mboten saged mikir. Jadi kedah sampean wangsulke dateng Allah. Teng mriku sampean wangsulke dateng Allah. Kembalikan pada Allah. Kok seperti ini? Sebab banyak kejadian-kejadian yang di luar batas akal manusia ikut terjadi di tengah-tengah kita. Ngoten. Nggih, ada lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, saya dari Pasuruan, Gus. Ya. Nggih, tanglet masalah Al-Qur'an sing bunyinipun ma asaba min hasanatin fa minallah wa ma asaba min sayyiatin wa min nafsik. Oke. Niku tos pundi? Sedaya kan hakikate hidup itu adalah Allah kan ngoten nah. Jadi baik buruk, kelakuan apik, kelakuan buruk, semuanya Allah kan ngoten, Gus. Nggih. Nggih, tos pundi niku anu penjlentrian? Bila mana berlakunya hukum syariat, maka itu yang terjadi. Kita harus mengatakan nek apik songko Allah, kalau jelek teko dirinya, nafsunya sendiri. Iku supaya jenengan kalih kula niku ben mahami untuk sampai pada maksudnya linafsik iku piye. Nafsu. Jenengan digiring supaya mengenal nafsu Anda. Lewat ayat. Ayat ini memberikan satu sindiran supaya Anda itu mengenal nafsunya sendiri. Lah, untuk mengenal nafsunya sendiri, maka kita tidak bisa lepas dari ajaran Rasulullah yang dinut tauhid. Mboten saged. Karena perkara yang berkenaan dengan kepribadian kita, nafsu atau ruh ini, diri ini, itu di dalam dinul haq. Man arofa nafsah faqad arofa rabbah. Di situ, Pak. Tetap di dalam hukum syarak memberikan satu rumus, kalau baik itu datangnya dari Allah, kalau jelek itu dari nafsu kau sendiri. Wis, iki supaya syariat sampean iki berlaku. Hukum syariat terhadap jasad sampean iki ben berlaku biar dunia aturan ini tidak rusak. Ini loh maksudnya itu. Ben aturan hukum dohir iki ben gak rusak. Jadi biar berakhlakul karimah di dalam ijtimaiyah. Karepe ngoten. Coba kalau kita melangkah satu langkah di akhlak ilahiyah, khusus ngebabno nafsik, bagaimana itu mengomentari ayat ini? Ngene, Pak, nafsik iku duduk di mana? Diri siapa? Kalau diri ini sudah Anda fanakan atas diri Anda, berarti antara Allah dengan nafsik la farqa bainahuma. Tidak ada bedanya. Sebab kalimah sayyi'ah, kalimah hasanah, elek apik, iku sebuah aran, sebuah nama. Ternyata yang berkehendak, yang berwenang di situ cuman adalah ingsun Allahnya. Kalau sudah disinilah kemurnian tauhid akan tercipta dalam diri Anda. Kita mengatakan sayyiat, mengatakan perkara jelek, itu melihat fisik. Melihat fisik. Tapi coba kalau kita melihat Allahnya. Bisakah Anda mengatakan Allah itu jelek? Nggak bisa. Bapak Ibu, sampai dituntut di jalur dinul haq itu untuk mengahadiyahkan Allah menuju ahad. Sampai dididik di dalam dinut tauhid itu bisa mengesakan pada Allah dalam hatimu, beriman tidak terhadap selain Allah. Walaupun secara syariah memberikan doktrin ada selain Allah itu yang melakukan. Contoh munculnya Rasul sebagai penyampai, munculnya malaikat sebagai tugasnya masing-masing. Izrail mencabut nyawa, kan kui makhluk, itu kan makhluk. Loh, lewat ajaran dinul tauhid inilah Anda dituntut bagaimana bisa mengesahkan Allah. Wala yusyrik bi ibadati rabbi ahada. Jangan ada, jangan pernah ada dalam dirimu ketika uzlah, ketika beribadah, hatimu masih ada perserikatan terhadap selain Allah. Artinya punya iman, yakin don prosongko kalau itu yang melakukan selain Allah. Jangan ada hal itu. Walaupun secara syar'i dikatakan itu malaikat Izrail, tapi Anda dituntut. Kemurnian iman dalam hatimu mengatakan Allah, itulah pendidikan di dalam wadah ihsan itu di situ, Pak. Jadi lihat kacamata. Kalau kacamata syariat memang benar. Kalau jelek dari nafsumu sendiri, dirimu sendiri, tapi kalau baik dari Allah. Tapi satu sisi kita lihat kacamata hakikat bagaimana. Anda dituntut untuk mengesakan Allah. Kalau kita masih tetap iman, selain Allah itu mempunyai kewenangan dalam melakukan segala hal apapun, khususnya yang jelek, maka syiriklah Anda. Tidak boleh itu. Nah, terus bagaimana caranya? Ya jangan dilihat orangnya, jangan dilihat makhluknya. Itu kita bisa melihat Allahnya hanya cuman satu cara. Birriyadati wal adhkar. Udah, jangan pernah kau lepas zikirmu pada Allah. Yang kami maksud zikir ini bukan sebutan, bukan sebuah nama dijadikan sebagai sebutan, bukan sebuah sifat sebagai tetanda, tidak. Zikir yang kumaksud di sini adalah sadarnya hatimu atas semua siapa sesungguhnya yang berperan di situ. Di situ, Pak. Yes, jadi inilah, Pak, yang kumaksud nafsik itu bukan nafsu yang dimaksud hamba, nafsik diri yang dimaksud Allah. Bila mana ini sudah muncul dalam hatimu, sehingga antara nafsik dengan minallah itu sudah tidak ada bedanya. Oke, wonten melih, monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Gus Muklason yang dirahmati Allah. Pertama-tama saya mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Saya mau bertanya begini, Gus. Selama proses huzlah atau zuhud itu muncul wujud secara fisik, secara dohir seperti jenengan. Seperti? Seperti jenengan, sampean. Nggih. Itu selalu membimbing proses perjalanan menuju ahadiyah. Tapi ketika ahadiyah itu menuju ke ahad, itu sudah tidak lagi muncul yang wujud seperti sampean itu tadi. Apakah hal demikian itu proses saya dari ahadiyah menuju ahad itu ada yang salah atau benar, kok nggak ada pembimbingan lagi atau warid itu sendiri? Nggih. Itu yang pertama. Yang kedua begini, Gus. Biarpun jiwa ini atau hati ini sudah sampai ahad, kadangkala masih ada terpeleset. Dalam arti rasa sambung rasa terhadap Allah itu putus. Tapi seketika itu juga jiwa ini seperti dicabik-cabik, seperti organ ini mau dikeluarkan. Apakah hal demikian ini merupakan hidayah atau sebuah peringatan dari Allah? Mohon penjelasannya, Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allah mengutus utusannya Muhammad itu membawa sistem ajaran untuk hatimu bisa ila rabbik, maring pangeranmu. Beliau tidak hanya menjelaskan dalam sisi ilmunya, Tetapi beliau juga mengarahkan bagaimana cara suluk nuju menyang Allah yang benar bagaimana. Rasulullah memberikan tuntunan baik ilmu maupun laku. Sehingga beliau disebut sebagai bapaknya sampean kalih kula. Sebagai seorang rasul, utusan Allah untuk menyampaikan hal ini. Lah, tongkat Rasulullah yang seperti itu akan diteruskan oleh penerusnya yang menyesuaikan dengan zamannya. Zaman Khalifah Abu Bakar, Umar, Utsman itu masih aman. Artinya ketika saat itu digelar ahli kitab pada saat itu, pada zaman khalifah, belum begitu ada banyak tantangan. Tapi sudah ada. Sudah ada. Ketegangan pada puncaknya ketika Khalifah Sayyidina Ali. Ketika beliau Sayyidina Ali memaksakan diri untuk menyampaikan ajaran dinul haq ini berisiko tinggi. Bahkan diteruskan terhadap Hasan Husain sebagai putra atau cucunya Rasulullah. Dan di situ apa yang terjadi? Ada pembantaian secara fisik. Dan tidak diceritakan banyak ulama sufi pada zaman itu yang ditangkap, dipenjara, dan dibunuh dan dibakar semua mushaf-mushaf beliau. Jadi hasil cipta tulisan-tulisan yang bernafaskan dinul haq pada saat itu dibakar. Tapi Allah tidak tidur, Allah pun tidak lupa. Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Allah akan menyelamatkan dari penerus-penerus Rasul tersebut yang membawa tongkat beliau untuk disampaikan terhadap umat. Akhirnya ada yang sampai diselamatkan ke Indonesia atau ke negara-negara yang lain dan membawa mushaf-mushafnya. Wis. Sehingga sampean jangan heran jikalau sebelum pada zaman YouTuber, medsos itu, mengapa ilmu itu laksana dimasukkan di dalam peti, dikunci, dimasukkan lemari, artinya sangat dirahasiakan karena beliau-beliau itu khawatir ada fitnah manakala digelar di tengah umum seperti ini. Setahu seingat saya yang pernah kami tolapi, yang pernah kami ngangsu ngelmu itu tidak dibuka, walaupun secara khusus tempatnya tidak dibuka secara terang-terangan. Si murid mendapatkan hanya kinayah dan isyarah. Seperti itu. Bapak Ibu, zaman berganti zaman, masa berganti masa. Allah mendatangkan surat. Al-Asr. Ditegaskan والعصر إن الإنسان لفي خسر. Demi masa, Allah mengatakan, bersumpah demi masa, banyak manusia yang merugi. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Kecuali mereka yang beriman dan beramal soleh yang tidak merugi. Maksudnya apa? Kok zaman masai disumpah ambek Allah? Oleh karena setelah masa zaman khalifah sampai sebelum medsos ini, manusia banyak yang merugi di dalam masa-masa itu. Artinya, setiap waktu, setiap aktivitas, setiap apapun yang dia hadapi, hatinya jauh dari Allah. Ini kalau saya tarik dari individu, banyak hati seseorang ketika saat sholat maupun di luar sholat, hatinya jauh dari Allah. Ini yang dimaksud إن الإنسان لفي خسر. Banyak di antara manusia yang merugi di masa itu. Jangankan di luar sholat, dalam sholat pun dia jauh dari Allah. Jauh. Kalau kita tanya sebab apa mereka itu merugi, sebab apa mereka melalaikan Allah, hanya satu. Karena ajaran dinul haq itu tidak tembus di dalam hati kita. Sehingga ayat itu diteruskan إلا الذين آمنوا, kecuali mereka yang sudah beriman pada Allah. Maksudnya iman iki di jalur hakul iman. Munculnya iman iki disebabkan karena ajaran dinul haq yang sudah diterima, akhirnya percaya bahwasanya semua ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما semata-mata itu yang berperan adalah hidup. Udah ku آمنوا وعملوا الصالحات, dan dia mau melaksanakan perbuatan yang bagus, artinya ngetrapke ngelmu iku kanggo lakune roh nang Allah. Berarti inilah yang tidak merugi. Golongan inilah yang tidak merugi karena dia lepas dari rantai nafsunya sendiri, lepas dari jeratan belenggunya nafsu dalam diri kita masing-masing. Bapak Ibu, apa mang pitakone lali aku? Hmm? Oh? Oh, ngoten wis. Oke, kalau sudah berlaku uzlah atas bimbingan ilmu lan amal, di situ kok mursyid muncul, baik secara fisik, ngeten, Pak. Ketika panjenengan iki sudah berlaku uzlah, tadi pembimbingnya kan makhluk manusia, waktu ning ilmu, lah ngeten nggih, ilmu laku praktek. Ketika jenengan sudah berangkat, di situ muncullah warid. Allah mengutus warid di dalam hatimu. Lah, siapa warid ini? Kalau kita mengacu di dalam makolahnya Syekh Ibnu Athaillah, warid itu loro, siji من الله, loro من الشيطان. Lah, tondone kalau من الله dan Minasyaiton ya bagaimana? Kalau minasyaiton iku jelas keluar dari tujuan Anda nuju nang Allah. Kalau minallah jelas iki membawa cahaya makrifat. Lah, warid itu bisa jadi loh ya. Secara fisik diwujudno mursid sampeyan Rasulullah Muhammad, bisa Nabi Khidir, bisa orang yang membimbing sampeyan iku imam, bisa jadi. Itu wenange Allah. Itu wenangnya Allah. Lah, apa fungsi dan tujuan warid ini? Dia menuntun jenengan kali kula sing wuto iki nuju nang kahanan, menuju nang satu tujuan. Ini apabila dijabarkan jadinya gini, warid itu mengusir penjajahnya negaranya ruh yang disebut kolbun manah. Diusir penjajah-penjajahnya itu. Lah, sebab apa Allah mengutus warid terhadap jagate ati sampeyan? Karena jenengan sudah membawa zikir. Sudah mewadifahkan, sudah mengkulinakkan. Apa? Membiasakan hati berzikir pada Allah. Lah, disitulah akhirnya tak simpulke dadine cahaya makrifat Allah. Nurun ala nurin yahdillahu linurihi mayyasha. Dah asali gelap, cahaya lampu itu dinyalakan, seketika itu kegelapan langsung hilang. Karena apa? Karena Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ilan nur. Karena dipenuhi hatimu dengan Allah. Yukhrijuhum, Allah bakal mengeluarkan dirimu minadh-dhulumat, dari kahanan gelap, situasi gelap, ilan nur, menuju kahanan yang terang benderang. Yes. Ketika detik-detik cahaya makrifat pada Allah, katakanlah di ahad, mengapa warid itu semuanya hilang? Itulah, Pak, pengertian makrifat itu di situ. Yang namanya ahad itu di situ. Tidak ada dua. Memang prosesnya awal seakan-akan ada dua. Nama ruh sebagai penghadap, nama Allah sebagai yang dia dihadap. Cuman bahasa ahad, bahasa tunggal itu bukan perkaranya ruh bisa menunggalkan diri terhadap Allahnya jadi siji. Enggak. Selama makhluk masih berlaku nama di situ, maka gelap itu masih terjadi. Cahaya makrifat datang jerit, saat itu gelap sudah hilang. Cahaya makrifat datang itu berarti duduke ning ahad. Jadi wis gak ono sopo-sopo. Jadi namanya ahad tunggal iku tidak ada yang lain. Dirinya sendiri. Wis nek umpama sampean contohno wau, kula kok yo selalu bimbing ning kono, aku lho turu, Pak. Kula iku turu. Cuman nek diruntut teko syariat, ngomong syariat lho ya. Memang iku ben bahayane nek syariat, nek di pedoman syariat bahayane boleh takabur. Kok gak tak keting ngono ya gak kira. Loh, muncul manungsa. Ngomong syariat. Awakmu iku dadi wong gara-gara aku. Ngono. Tak didik awakmu, mbok yo ilingo. Riyo ya gak mrene. Mrene yo kosongan. Syariat. Subhanallah. Ini aku kudu mesuh tapi dilokno ambek Google. Ngapunten. Ya Allah. Subhanallah. Wis, aku mau terikat dengan hal itu, aku juga pingin bebas dari itu. Aku pingin bebas, isone bebas, عرف نفسك من التدبير. Iku mang mek situk-situk jalane. Wis tak istirahatno diriku sebab wis ana sing ngatur. Lah, diwenakno sih asline sampeyan niku nggih. Asline jenengan roh iki diwenakne Allah. Wis gak direpotno, dadi raja, king of king. Raja di raja. Lho lho, enak lho, kabeh sing nandangi Allah. Padha karo ngene mang lho. Aku mlebu warung, warung Padang. Pak, wonten otake? Oh, wonten. Mesti didoli. Wonten tahune? Wonten, mesti dikek tahu. Es teh wonten. Wis sak porsi, Pak, mangi ku aku warak pisan. Pun, Pak, pun kula nyuwun pamit, kata dele duit. Kira-kira gak ngamuk ah? Sing di warung ngamuk mboten? Paling tidak iku wis mandar, awakmu gak selamat ning ndar. Tapi nek dibayar sesuai dengan pengeluarannya, mesti omonge peweno. Pak, pun kapok, besok mampir beli lah ngaten. Ning ati lega ngoten. Padha ta nang Gusti Allah yang ngono. Kita sudah dilayani Allah yang darah asalnya tidak bisa mengalir, iki bisa mengalir. Ginjal yang asalnya tidak bisa memproses toksin atau racun, akhirnya diproses. Sebelum darah itu mengalir seluruh sel-sel yang dibutuhkan setiap organ tubuh, di situ diproses, disaring, difilter oleh ginjal. Akhirnya sehat jenengan. Sampeyan delok wong sing gagal ginjal ya apa? Allah, gak mentolo aku nguasi itu. Kakak kula dhewe nggih ngalami hal seperti itu. Nek cara dokter sebabnya apa? Kakean ngombe pil kuat. Wis, hati-hati. Kakean ngombe jamu-jamu kuat, termasuk yang ada indikasi, mohon maaf, aku gak nyebut merek, gak penak ya, sing ngerusak organ tubuh ya. Makanya, Bu, Pak, jenengan nek pingin Pak sehat, ojo di tukokno sego nang jobo, masakno dhewe, masakno dhewe ya, masakno dhewe dengan masakan tradisional, masakno dhewe. Padha garwa sampean nek pengin awet ya ngono, mangan sak mangan ya aja sampak ngawur sing dipangan. Bapak Ibu hadirin, jadi, Pak, manusia sebagai pemegang pewaris Rasulullah iki membawa ajaran dinul haq itu sebatas mengajarkan ilmu dan laku. Setelah laku di situ mursidnya rupa warid ganti ngoten lho, Pak, tapi saya tetap makhluk iki proses lho nggih. Nanti kalau sudah detik-detik di musyahadah, di situ parkir semuanya. Akhirnya nek disimpul nih, baik makhluk manusia, makhluk warid disebut warid malaika, sampai dituntut iman mung tunggal sinten? Allah Subhanahu wa Taala. Makanya kadang-kadang ono sing takon kula tentang kesanatan ilmu, kesanatan uzlah iki mang sanad mutasil nang Rasulullah apa gak? Kula niki wis nguniku gak patek ngelayani. Tak jawab mek ngeten: nek takok guruku sanate genah apa gak, bersanad apa enggak. Wong guru ku lho Gusti Allah. Wis cek podol. Ngerti podol? Cek pedot jenengan ben cek ora beriman terhadap yang lain. Wong mboten saged, Gus, niku, Gus. Wong kita bersosialisasi, kita bertoriko dan sebagainya. Kula niki wis gak patek seneng rame, Pak. Rame ajang, gak mari-mari, gak tutuk-tutuk. Estu kula niki mboten patek seneng rame. Sing kakean dan ngene. Nomor dua, engkok Robito sampean kecantol kebanyakan teng mriku. Ketika Robito mumet koyok gilingane himar ngumetno gandum, khawatirku di situ wis. Ya sanad sampean sapa, Gus? Guru sam Gusti Allah. Wis meneng wis. Makanya terus ditakoki nasab yang ngono, apa maneh nasab. Sembuh aku nasabku gak jelas. Wis. Nek kuwi ben golek ana dhewe, aku mau ngomong. Cara sanad keilmuane golek ana dhewe wis sakarep panjenengan. Aku mau rame. Enggak, aku sebab miturut syekh bla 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 bla. Kalau tidak bersanad gak sah. Lah sing ngesahno iku awakmu apa Gusti Allah? Ngono. Eh, guruku Gusti Allah, ya wis sing ngesahno ya Gusti Allah. Estu, Pak, kula mboten pengen rame, mboten pengen debat sing aneh-aneh. Debat terus ndadekno sampean iki atine lara, terus engko gak tutut nang Gusti Allah terus bongko. Lah sing rugi ya sapa? Gelem lakonono, gak gelem ya wis ngono. Lho, gak begitu, Gus, aku pingin yang jelas. Apa ngene iki kurang jelas? Penak toh jawab ya. Nggih. Jadi Pak, sampean gak oleh mandek nek nggone mursid atau guru sejati sampean sebatas makhluk. Tapi itu nanti akan hilang tatkala cahaya makrifat ikut teko jret ono makom musyahadah, baru semuanya hilang. Tapi ketahuilah, ketika saat menuju ke situ ada proses yang seperti itu dan itu tidak salah, Pak, ya, tidak salah. Dan mungkin selain jenengan juga begitu, tidak sama dengan jenengan, malah Kanjeng Nabi saya ketugi Nabi Khidir atau syekh yang lain, itu wis wenange Allah. Warid dimendakno sapa wae monggo kersa Allah. Sing penting jenengan mek situ tok, wanti-wanti kula, faqadistamsaka bil urwatil wusqa lam malaha pun iku gecek ana rapet iman, gak ono sak liyane Gusti Allah. Nggih, ada lagi? Sampun, Bu, nggih. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah.